gek matur. Wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane. Niku ngenten. Ngenten nggih Ndara. Wah jane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Ya ditutukke ning ndasmu. Wah, amargi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi karo sapa? Oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing ndadekke ku Janaka sapa? Sing ndadekke Janaka Siwatagak. Ndadak ngene togok iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Patagak, nek ra sedaya manggih Padang. Ngerti balen iki tanganku aja digojeki sapenake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong golek Ndara Werkudara. Ora ana. Koyo dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah ping pindho. Wah. Cengenges. Dadi Janaka glelengi ra jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora izin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Salah meneh. Ora sing ngarep-ngarepke kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok. Wong kok ora entuk kalah, Werkudara iki ora entuk kalah wae piye? Brewek. Cuwek ndasmu.